Sapa sing ngomong? Kuwi kan Ipin-Upin versi cewek. Pak De. Sedulur mriki kersane pirsa, Mas. Iya, pripun? Mbak Birgita nika asli pundi daleme? Nggih, dipun anu no. Kenalan. Nggih, wilujeng dalu Bapak Masyarakat Barat nggih. Nggih, betul. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nderek pitepangan Pak Bu, kula Birgita Ayu. Aslinipun saking Kediri nanging saiki ten Solo Pak Der. Oh, ten Solo. Nggih. Sedang menetap di sana ya? Nggih, Oh insyaallah. iya. Sudah lulus jenengan, Mbak? Sudah. Dari si Surakarta ya, Iya. jurusannya nari ya? Karawitan, Tadi? eh. Oh, Karawitan ya. Karawitan. Nah, tadi bisa nari kan sekilas nari tadi. Lo kan ya belajar nari, ya Ya. belajar nabuh gamelan, Betul, ya belajar betul. linden, Ya. ya belajar menulis. Bahasa menulisnya balik TK nah berarti. Maksudnya menulis itu menulis penelitian. Oh ngoten begitu lho. ya betul. Sisihnya. Sebelahnya, Nggih. sampingnya. Samping Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Selamat malam. Kayak guru TK ya. Jalan-jalan Cakep. Cakep. sambil lihat agoh-agoh. Iya. Kok sambil lihat Pak De Garing piye ta? Odok. Agoh-agoh. Oh, ogoh. Apa dong? Ogoh-ogoh. Agoh-agoh. Ogoh kok odong-odong. Lah ya odong-odonge cedak ogok. Oh iya iya. Ogok. Heeh. Terus Jalan-jalan sambil Perkenalkan. liwat apa jenenge Sambil lihat ogoh-ogoh. Perkenalkan, nama saya Dian Munasiroh. Oh, ya. Pak De Garing genti ngono kuwi, pantun ngono kuwi. Cek. ubur-ubur ikan lele. Cakep. Kareng tralala le. Ngono sak kecekele nyapa to. Penting dadi duit ngono apa to. Nggih, kula asline Madiun Bapak-bapak. Oh, asline Ibu-ibu. Madiun. Saiki Sakniki teng mriki. Ora, teng Oh, saya ini Saruban. Barat. asline Madiun sekarang domisili di mana? Di Solo. Solo. Nggih, status masih perawan. Halah. Sing perawan. Kuwi sapa? Kupinge, perawan kupinge. Sing dolanan HP kuwi sapa ya, Dik? Yo. Wintet. Oke, Mbak Birgita. Halo. Nika kala wau wonten mamundhut lagu saking Bulurah Manjung. Nggih. Nika kala wau wonten pundutan Loro Jograng. Terus nika kala wau regedek-regedek Dimas Urih Regeng Swasana monggo ninggal katresnan manjung nika saking Pak Kami tuwa putih menika trampelan. Oke. Nggih. Terus lan ugi saking rencananipun piyambak menika kala wau ki dalang request sambungan dalu wis dipirangani. Anu apa jenenge gubuk asmara saking Mas Ragil sing punang niku. Pokoke tak sebutne kabeh iki. Mas Ragil request ya. Napa? Oh, Mas Ragil lho request ya. Request dek, transfer yo ora request terus. Terus menika Mas Badar ugi saking dalang saking Nganjuk nika dalang milenial. Masih Mas Akbar menika Mbak Birgita nggih. Nika nyuwun gending tambahan ketuk loro kerep nggih, transfer 15.000 modaro. Pangki malah saya aku. Pak mosok bisik-bisik, aku bar iki ra melu nek dikecerai terus. Mulai ngono. Heeh. Oh, mongke Mas amu kok mentale wis kuat kok diberi kita ki. Pancen ora Pun sakniki sak merdekane mawon badhe ngersakaken sing pundi. Ndak ngomong apa sih? Ngomong apa? Ora. Pak nesu lho, Pak. Napa nyapa? Piye? wabrak terus kok. Nyapa? Ora apa-apa. Nah, baleni ngomong apa, Mas? Ngomong apa sampean? Wis ndang. Lali. Saiki wis dhewe meneng wis cep meneng ben wong ben ngomong. Lah dalange piye wayangan kok dalang meneng iki? Mas. Masih. Ya ora wangun to Mas, moe wayangan kok meneng kaya wong seripah. Lho, Nggih, monggo Pak Birgita minus sing pundi? Monggo. Lurah Manjung, Loro Jonggrang. Terus Pak Kami tuwa prampelan apa jenenge? Ninggal katresnan. ben milih sing ndi? Oh. Oh, gak enak sing iso Pak. Kuwi katresnan iki ngopo kok ora enak sing iso. Ninggal katresnan. Oke, siap. Oke, monggo Dik Pemas. Dik Pemas ngambil kendang, monggo nggih. Oh yo, Mas Dedit tampil di muka. Ayo berdiri Mas nek perlu Mas. Nggih, monggo. Yo. Oh. Tami. Mas. Kowe kok nek wani tak wehi rokok apa aja. Ayo nang. Mas. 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 Ngadeg nang tengah tak mi. Mas gabung nang ngono lho. Tak iki lho. Diweki mic ngono ta masuk. Jarine, aja ngono, engko wae.
Yo, ah. Ninggal kados. Oh, Rani, jebule kowe mblet jatuh gitu. Om, terolat Om. Tak kedah. Nangis sajroning atiku Ayo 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 ayo. Suwun rino lan wengi muga-muga Yo sekarang megere. Tak bisa kaya dewe ayo deh. Ojo lali baweling asik bibir kita ya. bagaimana Mari Mas Hemas, yuk pangeran sesepas yuk. Oh, bunga-bunga ingkang dolan monggo monggo dipun tenggahaken menapa wikantosipun yo reka abi tunggu tibit elengan menjaleng anak anyar dicolong langin setarengan kendali mas sojos untuk Kendangane kemlewet. oh kemlewet piyayine guru senyum mawon niku anu Mbak Bir kita Apa rong di Mas pacar? Mas
Apa orang duwe pacar, Mas? Niku to? Heeh. Daerah enggak ada niku. Oh, lah mesakne tak jodohne, Mas. Kali sinten? Karo iki lho Hana Loka. Aduh. Aja iki jare. Lah iya, heeh. Eman-eman Famous. Betul Eman-eman keyakinan. kali. Beda keyakinan, Mbak. Mas Loh, Mas yakin. beda keyakinan? Mbak Hana Luka enggak ya? Oh, ora ya. Maksudnya keyakinan ki nggo nopo? Alon-alon bae to. Iki nyapa to Pak Gani bae itu ora gelem gawe, anu wae. Lah wong kemrungsung. Aja Yuk. lali pawelingku. Oke Tulisannya kesetiaan opo? TikTokers ya, terima kasih. Ya. Wih kok koyo nono biar inspirasine iki mesti. Dadi baleni apa piye kok? Coba yo. Ku tak Oh ya turi-turi putih iki. Inspirasine turi-turi putih. Aja ngesrong kok. Aja ngesrong. Ya. Garapan iki lho sukan iki mau lho. Oh ya ini anu spiral itu. Viral ki ala. Malah gitu. Lagu berikutnya ya Mas. Iki nggon kabeh iki lho ki piye iki ora mbok teruske iki. Nek kabeh kok emang. Arep melu wartoyo wae. Sampe tak bedheki nek no. Bedane KB pil KB karo pilkada apa? Ya ora ro ya wis lagu-lagu wae. Iso. Nek pil KB apa nek Kita ora pilkada apa? yakin to dalang siji iki ora yakin. Pilkada apa nek pil KB apa? Pil KB alat kontrasepsi. Heeh. Terus nek pilkada itu adalah pemilihan umum. Lah ngono. Cepet pemikiran cepet. Lulusan SD ya mesti ya. Iya ora masalah nek 6 tahun. Lah terus bedane pil KB karo pilkada iki opo? Menika wonten pamundhut lagu terus. Hei! Sampean kawah-kawah aku sing lurusnya kudune sing ngederke iki kono. Ora patek yakin. Iya no. Engko wae lho sampeyan mesti yo gawe-gawe terus. Aku ki dalang kok mbok ndagel iki piye to jen. Sampeyan dalang piye? Mboten. Ya wis. Ora arep nyumpet rezekine kok. Sampeyan dalang piye? Mboten. Tamat wis iki genti anu Mas Gareng. Iki genti apa kuwi jenenge Mbak Rendra karo Mbak Hana Loka. Nyapa iki nyapa kok tingak-tinguk. Ora apa-apa, sabar. Nek ora sabar ora wis nglalu mau-mauan. Yo sing tenang to nyabul Tenang. Anake sampean piro? Anake sampean piro, Pak? Sido banyak tenan ora. Ora sido. Anakmu piro sih tak takoni? 4. Ya wis patut, nek arep nglalu wis patut. Ngono kuwi tok. PLK. Tak kira PLK ki apa? Lek. Tak kira nek anakmu 6 lanang kabeh kok jenenge PI kae. Alah kuwi lawas. Anak kuwi 4. Ngapunten saiki mbarepe ndandim lho, Mas. Komandan Kodim, Mas. Dandan dinamo. Sing keloro